Ya kanca-kanca gaske monggo New Cahyo Modo. Monggo masih gaske. Terima kasih, matur sembah nuwun. Rasa sakiti turun putus tali. Sekali lagi Matur suwun, terima kasih. Aduh,
sebelum adik-adik cewek jangan duduk dulu. Sajroning batinku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu ngancani Pak Kamto. Hiburan Pak. Kamto panjang yuswa, Pak Kamto, Pak Kamto, Pak Kamto panjang yuswa. Berkah Bapak Taunono Windonono anteni nuwun nggih Bapakku neng bojo ing tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae.
gumlar engkang sekar ngambar arum ngebeki taman sare amameh prono satu karaya jaring ndriya pakasing ngoceh kumbang ambreng nimbrung sono endah mulya lera tamane prohab sari. Bapak Ibu yang terhormat, mengucapkan selamat datang, selamat siang kita ucapkan. Mewakili Bapak Arto dan keluarga mengucapkan banyak-banyak terima kasih yang tak terhingga atas kehadiran Bapak Ibu semuanya. Wondene dulu-dulu kelengkang saking kampung satu kemawon sugeng siang tungkap sonten sugeng nyawiji kula kancani nggih pun telenggahan sesarengan Dimas Tejo ugi para kanca nyucah ya muda Bapak Gino Mas Gino sak kanca. Teman-teman dibuat abadikan dari teman-teman cerah foto secerah hari ini di pesta bahagia temanten berdua. Langgam request Pak Arto ada kali oyo katur konco-konco monggo nyu cahya muda campur sarine wong duwe gawe dados penak saiki orang yang geus Dik.
jadi timbul pertanyaan Pak No. 2 tahun Sip. yang lalu kita sowan ke sini. Nggih. Papane ngenten mriki. Nggih, Mung sama. seragame sing beda. Saiki ibu-ibu kita diseragamkan dengan ijo atau kaya. Bukan, apa sih? sage. Oh sage. Ijo sage, ada ungu-ungunya yang tahun dulu itu coklat ya. Yang pas Mbak Kamel jadi mantan itu coklat ya. Sekarang Dek Risna. Waktu itu ibu-ibu juga ulang among tamu begini juga. Tapi posisi di sini apa di mana? Oh sini juga, masya Allah. Tabarakallah. Berarti lagunya aku masih Seperti yang dulu. cantik-cantik, agak gemuk sedikit. Yang penting sehat, panjang umur semuanya, bahagia lahir batin, jadi istri yang solehah untuk keluarga kita. Amin. Barokah ya Bunda. Oh iya yang kita itu. Jadi keingat ya. Aduh betul nggih. Alhamdulillah. Yuk. Neng pinggiring kali oyo aduh wong ayu awakku ndedonga muga-muga enggal bali tak senadyan widodari kalah edan hanya ngasemke hati semar sabrang lego neng omah bingung jae wono saumpama wit iku hatiku boyang apa teman-teman kameramen tak situnya dan nyuting madem mereka ya penlongnya kelihatan nah gini Lang apa, Dik? long shotnya long shot ini jadi apa ya pengambilan gambar dari jauh gitu Oke, long shot Dik. aku angger masku ki wira-wiri mak teratap aku Lang apa? kok mantennya ucul jebul gitu
Matur nuwun sanget. Kala wau ki Kang Mas ngendika, kowe kanca-kanca nek luwe, nek do ngelak, nek butuh unjukan podaran kon matur. Nek ora njukuk dhewe ya ora apa-apa. Siap. Nuwun nggih Masku informasinya. Terima kasih banget. Menika termasuk salah satu panitia yang dipercaya oleh Bapak Harto dan keluarga. Nggih. Lanjut Mas. Ta eling eling pancen sliramu sing marai besok kapan aku bisa nyanding lintang panjenino. Oh ya, oh ya. Suwun Pak No sebagai pembuka saja dengan langgam-langgam Jawa ben relang rasa campur sarine gondur Pak No dan teman-teman nyocah yo mudo. Oke, yuk musiknya yuk diputar yuk. Zoksa, zoksa. Iki lho, di request karo juragane sayur mayur sing ono bayaran lama. Ibuku sayang, Bu Aja Sopo? Suwarti. Iya pancen bener. Tak puter ya Bu Sawerane ditransfer nang rekening Pak Gino. Paijo, paijan ora kerja ora jajab. Pancen napot dilakoni. Urip ijen. Rina laman dadi cuma rasa jroning ati masuk pancen dadi kembang rana mrene diwakoni Emang gak oke ya? dadi rondo kake Mbak Ayu jangan patah hati, aku siap jadi pengganti, aku setia sampai mati. Ireng-ireng duduk ketan, ayo bareng urip bebrayan, ayo bareng urip bebrayan. Mbak Ayu janganlah ragu, jangan bimbang dalam hatimu, percayalah kepadaku. Nganggo blangkon sorjane kuning, sing wis kelakon jok dipikir maning, jok dipikir maning. Ayo Mas, apa sayang? Bu lho. Bu Apa? mesam-mesem wae ket mau lek nyawang. Kenapa Bu iki mesam-mesem? Sebabe Mergo gadah lambe. koyo Lah nek ora pas sakit mesem ya Bu. Kok yang Aku ora ngono takon toh? tenan lho. Mergone kagungan bibir. Oh, jadinya Kalau nggak terus ada mesem, bibir nggak nggak bisa bisa senyum. senyum. Adakah bibir yang lain bisa tersenyum? bisa. Bisa dong, ya kan? Bisa. Oh, dia nggak tahu. Bibir yang lain. Nah, Ibu, mboten tuh mau joget to, Bu Oh, mangke mawon. Soalnya neng tasnya iki kok ketoke abot-abot. Alah, alah padune modus. Ra percaya nganti kamu. Kabeh mau mong seneng. Wiwitane sayang, sayang, bekasane habis manis sepati buah. Yuk saya Hey, yo, yo, yo. iya, iya.
Rizka Matas Bandung. Mbok Landur. Tak golek mbok. Ini mobil khusus Juragana Martabak 88 Bu Susi adalah Pak Yanto. Sing jaluk? Insya Allah nanggap dirimu juga deh. Oh iya, sing jaluk lagu mentep-mentepan. Nggih. Ibu Susu, Susi. Ibu Susi, itu kan. Juragane Martabak 88. Nggih, matur nuwun sukses selalu Martabak 88 Ibu Susi. Sehat selalu Bunda. Mbok aku njaluk dikawinke. Cah cilik senengane kawin. Lah aku mau njaluk dikawinke jere piye to? Karo sapa? Aku pilih mbok wae. Ya janganlah, jangan. Ora oleh ya. Durhaka nanti. Sing penting ana nyawane. Mbok, Piye? goleke bojo to? Lah goleke engko ora bener to, Le? Ya bener to, nek si Mbak lak ya pinter milih po. Tak Goleke ya. Ya. Yo. Ayo. Hey. Ya. Yo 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 la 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 la. Oh, oh. Aduh simbok penting kawinan. Aduh iki kowe semendem wedokan. Aduh simbok ora bisa turu. Awan wengi pengen ketemu. Ayo Ora gampang wong jejegan. bojo kan. Ya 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 ya. Simbok agak maju. Oke. Itu mau di video Mbak Oh itu iya, loh. pengen video jenengan itu loh di depan. Mesakno ketutupan background foto anti ngene. Ya. Agak sini nggih, mohon Oke, maaf nggih. nah. Ya. Ini Mas keluarga Tejo. dari mana? Saking Putih. Keluarga saking? Oh, RT 5. RT 5, RW 3. Oh, 10. lewat juga. Oh, RT 5 RW 5. Kayak lagu aja. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedokan. Aduh simbok ra bisa turu.
Urung. Oh ya wes. Iki nang apik siji wis duwe anak. Beda ini kan masih banyak. Ora gampang yen jodohan. Jodohan. Kudu bisa Golek sandang pangan. Iya, Mbak. apa bojomu kok pakani watu. Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe. Aku lek duit kanggo nikahan. Piye, Mbok? Simbok watang kuluwe ana ketan mbok coba tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan mbok coba takokno. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mandem wedokan. Aduh simbok ra bisa turu awan wengi. Aduh simbok pengen ketemu. Ayo. Dipoto dulu dah ya Mas, ngomong Mas. Nah. Oke. Ora gampang yen jodohan. Kudu bisa golek sandang. Ya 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 ya. Apa bojomu mbok pakani watu. Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Piye sih, Mbok? Dongane apa? Thank you, Terima terima kasih kasih. juragane Martabak 88.